Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tansah agungaken asmaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Ingkang sampun kepareng babar daya pangariboyo. Tumandhut dumateng panjenengan sowan-sowan lan kula sakandhang. Kanugus daya putra agung wonten ing Menggoro Tembara. Puji sesanti kunjuk katur wasan tahmid alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat bin salam ugi kunjuk katur dateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi syafaatipun mebet dumateng kita sadaya.
winantu sabung kepawratan ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk katur dumateng para pepunden para sesepuh kasepuhan pinanggung kunjuk Bapa Pangasta Praja wonten ing Menggoro Tembara ingkang dahat Sudarsana pinanggung kunjuk sangya para pamirsa budaya para pandemen budaya pametri budaya ingkang adiluhur sesanti kumbuli pamuja mugia katining sedya rahayu nirbaya nirwikara tansah mangke ing rahaja ing samubarang dalir saking kawiwitan purwa madya dumugi ing busana kula nuwun kepareng suwandalem sesarengan keluarga agung Anuraga Muda AMD Indonesia bertopo dawuh keluarga agung putra agung wonten ing Menggoro Tembara keparengipun nderek ngregengaken babaring beksa ana mung ambil pilih samangki kula sak kadang saking Dayat AMD Indonesia anggenipun ngaturaken babaring beksa kathah kekirangan kalepatanipun kirang jubuh kalian kaluhuran seni budaya Jawi sewu lepat nuwun bunging samudra pangaksama para pamirsa budaya para pandemen budaya kadang seniman seniwati ingkang sampun kepareng anggeningani nitik kawontenan medal ingkang sampun sawetawis dalu saking Pro Brikonco AMD Indonesia sampun siaga ing kati pramila kepareng amur wakani sugeng dalu sugeng pepanggihan sugeng amir sani babaring beksa AMD Indonesia sesanti hayu lan rahayu turba pendak kala sirna nirbaya nirwikara sang Anuraga Muda minggah wonten sasana kumbuli pamuja ayu lan rahayu tumanduk para kawula dasi wonten ing mengkon Menggoro Tembara buku sedupa kang kumulun pratondo kumbuli pamuja Bukya Rahayu kang ngabeksa
Rahayu Kang Hamiarso Amurwaka carita kinarya babaring besaning Sang Anugraha Muda Sang Hyai paring jimat ingkang awujud kolor sakti pinangka kangge betenging raga mugia Sang Anugraha Muda anggen minggah wonten sasana yuta tansah paring widodara para candrik derek rakyat sesaji mugia widodara para pamirsa widodara sedaya keluarga manggura tembarang Sang Anugraha Muda katon agung gadah pideksa ingkang angasta iket urung retno panjang janget rawis nyo sakepel sisi Surya panjang ring rahayu sawan kuno Sang Anugraha Muda anggen ngamonsi samudra loyo pasuryan iku berdiri yang waridoyo Sang Bayu hayang tosan tidak menang swasana tentrem pinangku iku pertiwi mardika bumi ibu Ono siwang dono raja
wahyu Sang Yasindra Kura rupa mangses kadi angin Palsepal keprabau Silo-silo kaplosau Satya lumayu mangungsi Kang Joko Surapada-rupa Prabdaya Guru panjak sigrak tancalan Prabdaya Bala para sura siaga ayo rawi-rawi rantas malam-malam kubur budaca ayo ayo para kanca budaca Sang Anuraka
ingkang sang prawara kuswa maguruku kumewang gegeteri suara tetepku muruh suara pranciteng turangga pendeperi kung piara mangungkung rajin mangkating prang umbira sing sang Budaling sang warok Anuraga Muda ingkang budal saking Kutha Ngadreja Walasura siaga
Ojo turu sore kaki ono dewa nglanglang jagat nyanggeng pokor kencanane isine tunga tetulak sandang kelawan
pangan yo iku bagianipun umeleh sabarna remo para kenya sampun paripura anggen ane dibusana keparing wonten sasana yuda bidaling sang para kenya lir kadya ombak ing samudra cok cok budal cok yo yo
Oh.